ing Awiknamastu Purnamasidam. Awiknamastu silat miring wang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana. Sono sinawung langan mulopes masil stantun lampahing Buddha jinantur tutur katelotu-lotulat mring labden paradya. Winarsita upama parang Meneskara karna Gya tumiyeng jaman purwa. Winsuda ingkang dinama Dama pinardi tameng lalata mangka tekap wasananing Gupita. Talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marmo panggeng panggung sang mringkata. Purwakaning caritara linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen linaras saya karaos mula sarira angrasa wani ruing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngila kaca cara wis sinakup caing carita ala becik wis gumlar jroning pakeliran yaiku kang sejati amirsani pagelaran wayang ringgit purwa. Surya Candra Darumyang Kartika kinurba putrating kang kawasa sariratri angit tribawana purwa ing tenging dosina gilir gumanti tanpa kembang. Teman dadya wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetekulan tanger tumangkar kesine Rambun Jawah pating grembyah. Dadya pepadhanging kutu-kutu alang atoga brana miyang Brantaya dadya bebranaan kang tanpa wicalan. Janmu menungso tinitah priya wanita sponto-ponto anut golonganing bangsa dewi-dewi. Negari-negaripun Dita ingkang kaeka adi dasa purwa eka marang sawija diri nuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinangga ing pratiwi kinasongan ing akasa kinapiting samudra Rajak sami anggana raras nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke yakti ingkang sinebat negari Hastinapura ya liman Benawi ya Gajahaya ya ing Kuru Jenggala pramila winastan negari Hastina Karnada ing ngune ingkang yasa Prabu Hastimurti minangka pepayeng ngeduk kunaning kana kinarya kedatung ing Dwi Pangga. Apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 tarantuk kalih nadyan sewutan jangkep sadasa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja. Ana gungimbanging gunung hanggung rineksa murih lestari run temurun trah tumerah sedaya dadya regung regenging lingkungan langkung-langkung lamun ta tinaliti jalma sapraja samya sampeting sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebih ing wada-winada anane amung sarwi samat jinamat dan daya dinayan sawiji-wiji wis mapan jatining jejiban ingkang piji temah awujud manunggaling cipta rasa karsa budi hababar karya halambaran jiwa manungsa bangsa nunggal basa tununggal negari. Pranayaka bauning praja racak sami kuntap kautamane limpating kawruh pramana ing paningal kang sarta tansah budi daya kuncaraning bangsa leluhuring Nalendra Wasupitri Brahmana Resi sami gentur tapane mateng semet dine manteng pangestine ingkang ginandha muhung rahayuning kawula miyang tentreming bawana sabenari tiwanci hanggung gumrengeng sabawaning puja mantra mijil saking titah ingkang nedheng manembah padaning Bathara Luhung dadya raharja saisining praja Ngastina. Senadyan para
Narakesma padha tentrem atine samya atul miyang telaten nggih nyulah pasiden. Temah bumi cengkar dadya subur. Lemah grasak dadya mawur wekasan. Pura wetu wuwuh matikel-tikel. Mahanani murahing sandang boga ing negaring Astina. Labet saking reja raharjaning praja Hastina tur dasar negara ingkang gedhe obore padhang jagate. Dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane tur kasus ring manca praja. Pramila Datanama mokal lamun akeh para ratu manca negari ingkang sami gandrung kayungyun labet memitran sambet kekadangan ingkang sami aliru duta agung minangka tandha Sri Sutresna. Lah sinentawa ingkang dasa namanira Sri Narpati Ngastina, dasa 10 nama aran Sri Ratu. Pranyata wong agung ing Ngastina wirange den punjeni den kunceni sedane den dadahaken. Wananga jejuluk Sri Maha Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana, ya Jaka Pitana, Kurupati, Destra Rastratmaja, Anggendari Suta, ya Sang Tri Mamangsah. Dasar Nalendra kondhang ing rat berbudi berbanda remen anggeganjar kawula wisuda. Nanging kirang mersudi ing tata krami kadang 100 tan kang nyantana den ugung kasenengane. Marma Sagung Prakadang sami kaduk adigang adiguna. Yen to ginunggunga lelabing ratu wiyaring jajan nadyan saratri tan ana pedhote sinegekang murweng kawi. Nujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinanggil mungguing sitinggil binaturata lenggah dampar gentuk pinalipit kencana pinati ing Nawaretna. Lemek babut perang medan ginanda wida ing Jebat Kasutri. Sinebaran sari-sari kinebutan lar badak kanan kiring kongas gandaning sang nata angebeki ing pasewakan. Lah sinten tawa ingkang kepareng caket mangarsa kalayan sang nata lenggah mabukuh amarik elu muka lir konjem ing pratiwi tuh menika warnanira sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Raden Tri Gantalpati. Kaleres paman kalian sang nata kinarya warangkaning sang nata Patih Harya Sengkuni mengkaraken nenggahnya pendhita ing saka 5 peparab Begawan Durna ya Resi Kumbayana pinangka pinesepuh ing Astina munjanganing ngering praja madanani saguning janggan wawasi telatah saka 5 dene tetindhi ing para wadya pisowanipun Raden Kartomarma kasambet para kadang Kurawa miwas Sentana Mantri Bupati Nayakaning praja Hander blabar dumugi ing panguraan Panyayah Samudra tanpa tepi. Maneka busanane wadya tinon saking Mandra kadi panjraing puspita. Horeg sowane para wadya ingkang amurwani horeg nalika semana nampi rawuhnya Nalendra parang Rukmi jejuluk Prabu Manik Maninten. Nalendra ingkang maksih muda tumaruna tur dasar kasinungan kadigdayan ingkang linangkung dada nama mokal lamun den rengkuh pinangka kadang taruna dening sang nata ing Astina. Ing mangke sampun kepareng lenggah jajar lan sang nata daya-daya den acarani dadya mangkono pangudas paring indra ingkang dereng kawedaring lisan.
Sritenon ing pasewakan busana aneka warna Sebak puspiteng Udyana yang pancerah sarwa rukma renggeng maneh Narawata ana Prabanya sumirat kenyaring teca liwaran ler kilat sisiring tadet wimbuh kekondom winggih katiuping maruta Hondo sabaran mangambar kongas ngebeki madyaning pasewakan tandya jagat mangestungkara wayah Bathara Jagat nuwun wangke paman Paman Haryo sampun ngantos ndadosaken kagiyating penggalih marmane pagenira paman manira timbali mangarsa saestu manira namung badhe mundhut pawarta kadiparan anggen pagenira rumeksa tata karaharjaning praja ing Astina pawan kula noknon inggih awit mundi pangestunipun anak Prabu sedaya para narapraja miwah wadya sami setya tuhu nuhune wajib boten wonten ingkang anglirwaken dawuh tansah sumengkem ing panganjenganing nata senadyan para kawula negari Ngastina ugi tansah tuwuh ing boga wastra nirsa sakit brastaweri tansah
tansah sumanggeming karya akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Nggih, Paman. Syukur mangayu bagya dene Paman Harya Widadara meksa prajaning Sun ateges Praman Harya saged anjunjung asma keprabaning Sun pakaryan ingkang mekaten lestarikna Paman. Inggih. Inggih nger ngestakaken dawuh kejawi saking menika ingkang Bapa ngaturaken sumengkeming pangabekti nger. Nggih Paman. Kula tampi nanging dawah sami-sami. Nuwun mangke Bapa Pendhita Durna dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ingkang putra ngaturaken pambagya panakrami tuwin ngaturaken sumengkeming pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka Paman. Lole. Blegodhog monyor-monyor inggih nger. Sakalangkung tedha kalingga murda sih panakraminipun anak Prabu ingkang rumentah dhateng ingkang bapa ing saka 5 kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken ing Wardaya kacangcanging pucahing weni mugi saged andayana rah daging kayuwananipun ingkang bapa lan saking awit pamujinipun anak Prabu kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja praptanipun bapa mboten manggih alangan setunggal punapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang bapa sayagi katur wonten ngarsanipun anak Prabu. Kula nok-non nggih. Nggih, Bapa. Gurawalaning penampi kula paring pangestawanipun Bapa Penemban. Sangat kula pundi wonten mestakanipun. Mugi dadosna jimat paripih saged ambabar kanugrahan dhateng ingkang putra. Samangke mugi kaskecakna anggenipun pinarak lenggah Bapa Penemban. Inggih Nger. Sampun boten kirang prayogi. Kadangipun Kakang Yai Prabu Manik Maninten kepara ngarsa nggonira marak ana ngersanipun Kakang Sira Yai wis ingsun rengkuh kadang taruna sirnakna rasa jiga rekewuh. Inggih, matur sembah nuwun Koko Prabu. Ingkang mekaten sowanipun ingkang rayi ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun jeng Koko Prabu. Yo Yai. Wis ingsun tampa karya bombong ing tas pangestu pun Kakang Tampanana Yai. Kula nuwun inggih. Kapundhing mestaka dadosna jimat paripih. Bawa Durna. Pramila kula ngawontenake pasewakan ageng krana menika panjenengan sawening perkawis ingkang saged andadosaken peteking manah kula. Pramila kula ngatur ring rawuhipun Bawa Durna menika namung supados paring iguh partikel saha nderek ngembat watang aputung ngajeng kumbala kang ruwet. Inggih Ger. Pramila kang bapa lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi. Lan menapa ingkang dadosaken dukitaning galih Ger, mbok bilih saged kawedaring kathah. Sae lajeng kula aturi mbabaraken ingkang bapa sampun sumedya nelingaken karna manglungaken jangga. Murih terwa canggen kula nampi sabdanipun anak Prabu. Hanjra ingkang Puspitarung kasiliring samirana mrih sekar gadung
ngas gandanyo mawe araras ratnaning griya Peremban ingkang dadosken pepetenging manah kula katemben kemawon kula menika nampi nawala saking anak kula pun wisanggeni suraosipun bilih kalenggan menika para putra Pandhawa ingkang dipun pandhegani kalian wisanggeni sami mesanggrah wonten ing Tegal Kuru Kasedra dene wigatosipun para putra Pandhawa badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina wonten pangwaosing para Pandhawa malah dinten mangke wisanggeni ingkang badhe sowan wonten keraton Ngastina pinangka dados duta pangawaking para putra Pandhawa menika bapa bebagan menika kados pundi monggo sampun cetha nadyan kados pundi negari Ngastina salaminipun tetep badhe kula kekae sampun ngantos dipun jabel dening para Pandhawa nanging menika malah anak-anak Pandhawa ingkang nyuwun wangsulipun negari Bawa Durna kula nyuwun pangandikan saha iguh partikelipun. Lole gondhong plekudhuk malu gembol Sumarante Allah ger. Sejatosipun ingkang bapa sekalima inggih sampun ninga yen to para putra Pandhawa sami makon wonten ing Tegal Kuruasetra lan sampun dipandhegani kalian wisanggeni. Nanging ngaten negari Ngastina menika upami badhe dipun jabel utawi badhe dipun suwun kedahipun ingkang nyuwun inggih para Pandhawa. Nanging menika kok malah namung lare-lare anak-anak Pandhawa niku tegasipun sami lancang. Upami Pandhawane ingkang badhe nyuwun wangsulipun negari mesti badhe dipun kekahi. Napa malih menika namung anak-anake Pandhawa kedah dipun kekahi nggih. Inggih. Tentu kemawon badhe kula kekahi nanging menika wisanggeni mangke ingkang badhe dados duta. Inggih Kakang Durna, bab niki ampun disepelekke lho. Wisanggeni nika ketoke mung lare alit ning nika bocah ndunggal kewarisan tur wisanggeni iki nek wis muni krida ya medeni. Napa malih niki wisanggeni ditumbani karo dulur-dulure. Pripun Kakang? Nggih. Kula ngertos nek wisanggeni niku nom-noman sing ampuh nanging ngaten Depate mung kari carane nrenggalani. Lah terus ajeng pripun? Depate. Jare saniki Ngastina wonten ratu anyaran sing Suwita. Nggih. Niki ratu enggal sing nembe Suwita malah sampun dipun rengkuh Kadang Taruna kaliyan anak Prabu Duryudana. Lah nggih. Neng kok angkuh nggih, Dik? Angkuh pripun? Angkuh sengguh sombong. Apa ya ora ngerti nek Pendhita Dana ki pendhitaning ratu, pujangganing negari. Neng kok niki wau kalih kula ya mboten separuh, salaman wae ya ora. Sampeyan ya meneng. Meneng. Ora separuh, ora salaman. Oh, ora omongan kok aku dhisik omongan. Lah prei gengsi no padake sepadane wae. Oh, canyaran wae wis gleleng. Wis angkuh. Nah, mula babakan niki malah ajeng kula gunake. Ajeng digunakake pripun? Pun, kula tamatur anak Prabu, nggih anak Prabu nuwun sewu. Kalenggan menika panjenengan kagungan sumitra enggal malah sampun paduka rengkuh dados Kadang Taruna. Nggih, kasinggihan. Menika Nyai Prabu marik maninten dereng dangu Suwita dhateng negari Ngastina.
nanging sampun kula rengkuh dados kadang sumitra kula, dados kadang taruna. Krana Yai Prabu Manik Maninten menika kasinungan kadigdayan ingkang linangkung. Nanging ngantos samenika pun wonten laba-laba dereng. Nggih, dereng. Nah, yen dereng dipun buktekaken ger dados anak Prabu sampun ngantos gampil nampi tiyang nalika. Ingkang remen sesumbar, ingkang remen umo sesongaran nanging dereng wonten bukti nyatanipun. Pramila kedah dipun buktekaken yen cara tembunge moncer jangan membeli kucing dalam karung, ngaten. Kersanipun Bapak Durna kados pundi ker? Anak Prabu Manik Maninten menika sekti mandraguna. Babakan wisanggeni mangke dados duta dipun pasrahna dhateng Ratu Anyaran menika. Dipun sampiri tanggung jawab kedah saged ngunduraken wisanggeni sasedulure syukur bage yen malah saged numpes para Pandhawa. Menika yen saking Gubertikul kula nger dipun buktekaken nger. Oh, kene ana cah Anyaran bae kok le angkuh, le sombong, ora separuh. Anggepe apa? Nggih, Bapak. Yai Prabu Manik Maninten. Ninggih, kula wonten dawuh Koko Prabu. Rene nyatane sliramu wis dadi sumitraku lan malah wis tak rengkuh. Wis tak rengkuh dadi kadang rata. Nanging pun Kakang durung nate njaluk gawemu. Dina iki anak-anak Pandhawa sing dipandhegani dening Wisanggeni bakal tak jaluk baline negara Ngastina. Negara mula babagan iki tak pasrahke marang Si Adi. Samangka balekna Wisanggeni sak sedulur, syukur bagian malah isa numpes para Pandhawa. Oh Prabu. Inggih dawuh menika ingkang sanget kula antu-antu sampun menggalih kuatos. Kula ingkang sagah mangsulaken dhateng Wisanggeni sak sedulur sepinten bangganipun Wisanggeni. Lan kula aturi pitados dhateng kasagetan miwah kadigdayan kula. Oh, lah pancen umuk tenan bocah anyar iki. Sajae durung ngerti kondange Wisanggeni iki kepiye. Oh, Wisanggeni arep bocah ora bisa basa, nanging bocah ndunggal kewarisan, cah ampuh. Oh, ketangkor tenan iki ratu iki mengko. Ora Kakang. Kok sajae Kakang Durna sengit banget. Sengit kula pancen sengit. Cahayaran we kemaki Mbah Gusi saja arep ngesor, arep nyaingi karo Durna, arep gusur. Oh. Lah jebul mung wedi nek kesaing to. Sampun. Yai Prabu Manik Maninten. Babagan iki ingsul perlu bukti, aja mung kandheging pangucap, nanging kudu kababaring pakarti. Yen sira Wisanggeni iki mengko sowan ndak pasrahke marang sira Yai. Syukur yen iso ngrampungi, nanging yen mlenyok ora bisa ngrampungi gawe peda apa dadi sumitraku. Aja takon dosa, malah kepara tak tugel gulumu. Sigra-sigra yen pramana ganca, sigra ngraketa nawang sesangga. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marosing sang
Katriku mulung mangrempak ong Katriku mulung mangrempak ing waja Gorodo gorore kagiri-giri Gorodo gorore kagiri-giri kumregut magut mangajab Om Pauto Eco denya sami imbal wacana nanging caritane bebasan nang lenggahi kanyut pinangka wardu kayut wong ganten pinangka wardu wong akecoh nginango durung abang ida dereng manjing pertala kasaru geger pasip Banjawi sinten to ingkang kinarya gegering Jawi tuh menika piswanipun Bambang Wisanggeni miyak sagung para ingkang sami sumewa dadosaken horeking pasewakan kanca piyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dayan remu soroting wang pertangga pati mawan seta
ana wengi hanggan ning hadoko nan bakanggu wes serping sarira jagat mangestu ngkara wayah betur jagat lagi wae dadi rasanan teko iki malah banjur sowan purunanku Wisanggeni padha kanthi Raharja nggir sowan ana ngarsane wong atuwanira Wisanggeni ya Wa Prabu pengestune Wa Prabu Duryudana slamet sowanku bektiku lan basaku katur ana ngersane Wa Prabu Duryudana ya tak tampa pengestune wong atuwane tumrapa marang jeneng sira nggir Wisanggeni ya tak pundi saengga jimat Wa Prabu oh lole putuku nggir bocah bagus Wisanggeni padha kanthi Raharja nggir Wisanggeni sowan ana ing negara Ngastina Wisanggeni ya mundi pengestune Eyang Durna Sukalima lulus Raharja sowanku ana ngarsane Wa Prabu Duryudana oh syukur wah tambah bagus saiki Wisanggeni wayah Mas Wisanggeni sami manggih pilujeng to nggir pengestune Simbah Patih Widodo sowanku purunanku nggir Wisanggeni ana dawuh mapa Wa Prabu suwanu semengko pengawak bojro handamar sasi banjur wigati apa nggir Wa Prabu aku ngakoni bocah ora bisa basa mula yen to ana luput aturku lan kurang tata kramaku sing gedhe pamengkune ya wa ya ora dadi ngopo sirnakna kang rasa iki ringa-ringa sartane Durgama Sanggurunggi matur nuwun wa ngene ya wa presajan wae sowanku iki sejatine dadi dutaning para putra-putra Pandhawa supaya nak yenake layang sik nalika samana wis tak aturake ana ngersane Wa Prabu sing surasane ya kuwi nak yenake lan nagih kesaguhane Wa Prabu babagan bumi Ngastina iki wa rahnenu siniksen jagat saisine siniksen para nalendra sak jagat malah ora mung para titah ingkang padha nyumurupi nanging dewa ing kayangan uga padha nekseni lamun to negara Ngastina iki sejatine ingkang ndarbeni kewajiban lan ingkang duweni hak ya kuwi para pepundhen Pandhawa. Mongko nyatane nganti tekan seprene kabul kawusanane negara Ngastina iki ora cetha. Banjur keparinge Wa Prabu babagan bumi Ngastina iki piye wa? Ngastina iki bakal arep mbok ulungake apa mbok kukuwi? Yen to pancen mbok ulungake ora ketang layang mung sak lembar, aku nyuwun minangka kanggo tandha bukti nawala
peparinge Para Prabu Duryudana sing surasane upamane ngene. Nata Ngastina Prabu Duryudana saguh lengser saka Kemrabon lan tumuli negara Ngastina sakwutuhe tak pasrahke marang para Pandhawa. Wis ngono kuwi banjur pojok sisih tengen mbok tapak asmani. Tak kira kuwi wis cukup minangka tandha bukti yen negara Ngastina mbok ulungke marang para pepunden Pandhawa. Ning kosok baline lho, Wak. Yen to Ngastina iki mbok kukuwi tegese mbok gondheli hayuh. Saiki jagang kang jero, beteng kang kandel ora perlu dadak gepok koncane para pundenku Pandhawa. Wisanggeni sakadang kang saiki wis padha mesanggrah ana ing Tegal Kurusetra. Hayuh, arep digawe rawa apa arep digawe ringkes? Digawe agal apa alus? Aku manut. Wis tak wene wektu 5 menit penggalian Pak Prabu. Jaja muntap lir kinetap Nitra kocak ngondar andir ong idepnya ngangolo cokro kumupus padoning ladi keret-keret kanang pojok mingis-mingis kadolan deping tri solo iki to keterangane sing jeneng Wisanggeni. Yo aku Wisanggeni, kowe sapa? Tanpa ditimbal kok dadi Sumanglana maju. Ditepungake wae aku Nalendra Parakrukmi dene jejulukku Prabu Manik Maninten. Oh, kowe Prabu Manik Maninten. Banjur ana wigati apa? Wisanggeni. Pecak aciya-ciya sumbarmu kaya bisa mecahke wesi gligen. Mula paripaksa sing ngadepi kowe aku Wisanggeni. Manut kondange Pandhawa kuwi ora tau pisah karo kautaman satriya ingkang tansah nengenake marang Birbudi Bawaleksana. Nanging jebul kabar mau tinemune mung kosok balen. Jebul Pandhawa kuwi satriya ingkang deksura ngungasake kaprawilan. Buktine wae. Buktine ngrembug kaprajan lan negara wae ora nekani ana ing parpatan Pasewakan Agung negara Ngastina kene. Nanging malah mung kongkonan Wisanggeni bocah sing ora ngerti marang tata krama. Kowe lanyo-lanyo ora ngerti unggah-ungguh. Mula aku sing ora bisa nampa sowanmu lan aku ora bisa nampa sing dadi rembugmu Wisanggeni. Apa maneh ngrembug babakan negara Ngastina iki kudune sing rembugan kuwi mung antarane Pandhawa lan Kurawa, dudu Wisanggeni bocah wingi sore. Kowe wong liyan delayan ora kena melu-melu perkara iki. Kowe bali mulih Wisanggeni. Kosek to kosek. Wis rampung durung leh rembugan? Yo wis, piye Wisanggeni? Lah, yen wis rampung saiki tak wangsuli merga kowe iki mau jane waton omong apa omong sing nganggo waton. Manik Maninten, yen kowe rembugan sing nganggo waton sadurunge rembugan kuwi mbok ya dipikir luwih dhisik. Yen kowe muni ngonekke utawa kowe muni ngene iki mau kowe mbok ya dipikir luwih dhisik. Yen kowe muni kang kaya mengkono kuwi mau kira-kira natoni atine liyan apa ora. Ngono kudu dipikir dhisik. Nanging yen kowe mung waton ngomong tegese kowe mung gugu karepmu dhewe tanpa gagas sing eneng kiwa tengenmu. Malah dilangap-langap sing dadi ucapmu waton bisa ngucap kowe. Kowe ngluputke para Pandhawa yen to ngrembug negara ora nekani dhewe nanging malah mung kongkonan Wisanggeni kaya aku. Bocah sing ora duwe tata krama. Lah nek kowe durung ngerti saiki tak kandhani.
Mulane saiki yen para Pandhawa yen ngrembug negara Ngastina ora rawuh dhewe, kuwi merga saben-saben para Pandhawa nekani ana ing Pasewakan Agung negara Ngastina, mesti malah mung padha dikrenah patine. Wis to. Kaping pira wae saben-saben Pandhawa kuwi mung arep diajab patine. Contone jaman lakon bale golo-golo sing jare Pandhawa bakal dijak seneng-seneng dijak andrawinan ana ing kutha Permanakoti. Ning nyatane Pandhawa ya malah diloroke meneh nalika Siwa Werkudara biyen bakal njaluk balining negara Ngastina. Malah nalika samana banjur dikongkon supaya babat wana mertani. Kuwi durung lakon-lakon liyane sing saben-saben mesti Pandhawa diloropake. Nanging nyatane ala ora bakal tumama ing becik. Nyatane wae najan Pandhawa wola-wali digawe cintrakane ora cilaka nanging malah manggih mulya. Mulane sing teka ning Ngastina saiki wis anggeni. Nek pancen Kurawa arep gawe cilakaku ayo gawe. Gage gawenen. Yen aku arep diracun ayo saiki wis anggeni gage racunen. Yen arep mateni ayo saiki wis anggeni nek iso gage patenono ayo gage saiki wangsulana manik-maniten ayo wangsuli ora meneng wae senengane kok nyiyas karo ratu lho Eyang Durna kok semune ora seneng karo ratu iki pancen aku ora seneng karo ratu kuwi. Lamung cahanyaran bae kok wis kemaki bagusi kapok ngereng lho kok dingaren Simbah Durna saiki apik mongko sing wis-wis Eyang Durna kuwi wis kondang eleke saiki lha kok dadi apik lho elek karo apik iki rak gumantung lakone ya to tur elek karo apik iki gumantung danane ra ngono wo panjen Pendhita Durna sajake wis gedhek antuk karo anggir wis anggeni. Manik-maniten. Mau ngarep kowe muni yen babakan bumi Ngastina iki perkarane Pandhawa lan Kurawa. Wis anggeni ora kena melu-melu. Lah saiki aku tak takon. Coba aku tak takon. Wis anggeni iki sapa, Ora? Najan dikaya ngapa wis anggeni iki anak Arjuna dadi aku iki turasing Pandhawa. Sing ya melu duweni bumi Ngastina iki ning bareng kowe. Kowe iki sapa? Gage Wangsulana. Nah, ora iso wangsulan wis anggeni. Genah ora iso wangsulan. Wong cahanyaran ring gleleng bagusi. Ayo, Gage Wangsulana. Kowe sapa? Kowe iki Kurawa ya dudu, Pandhawa ya dudu. Lah kok dadi lanyo-lanyo? Wis anggeni. Ora sakaken gunem sing tanpa guna wis saiki ngene nek pancen kowe arep njaluk bumi Ngastina aku ingkang bakal ngrenggalani mergo aku saiki dadi jagoning Kurawa. Oh kowe saiki sing diangkat dadi jagoning Kurawa to terus karepmu piye saiki tak gawe Giri Patembaya piye yen pancen cilik kowe bisa ngembari kasudigyane Manik-Maniten gedene kowe bisa nigas janggane Prabu Manik-Maniten kelakon kowe njabel negara Ngastina wis anggeni. Oh, dadi cetane kowe ngejak gelut to? Ya, ayo. Saiki metu njaba golek papan sing jemerak teter sing dadi kadigdayanmu.
Bapa Penemban Sukalima. Nuwun sewu semunipun menika wau Bapa Durna malah ngewangi dhateng Wisanggeni. Serik dhateng Manik Maninten Bapa Penemban. Nggih Kakang. Sampeyan kok kadose malah mihak Wisanggeni. Ketok nek sampeyan iku serik banget kalih Prabu Manik Maninten. Dik Patih, pripun? Sampeyan ki nek mboten ngerti mbok ya meneng mawon. Nger. Nggih, dos pundi Bapak Pendhita? Kula suwun sampun ngantos kaduk ati gejeron panampi. Sejatosipun niki wau pancen kula jarak. Jarak kados pundi? Mboten kados kula menika badhe serik kalian Prabu Manik Maninten menika babar pisan mboten. Nanging pancen kula sengaja kangge dijontret supados Manik Maninten menika saged ngetingalaken kesagetan lan labuh labet dhateng anak Prabu Duryudana awit ngaten nggih. Awit mboten wonten ginanipun yen to Prabu Manik Maninten kala wau suwita dhateng negari Ngastina nanging yen pancen menika mangke dereng wonten labuh labet utawi dereng wonten bukti nyatanipun pramila sedaya kedah dipun nyatakaken lan dipun buktekaken menapa malih menika Wisanggeni lan anak-anak Pandhawa sami adreng anggenipun badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina pun cekap dipun pasrahaken dhateng Prabu Manik Maninten menika nggih. Oh lah terus mangke Kurawa nyambut damel mboten. Lah nggih tetep kon nyambut gawe. Ketang mung ngawat-awati ning sing baku dipasrahke Prabu Manik Maninten. Lah niku nggih. Dados cara tembunge nabok nyilih tangan ngoten. Syukur menawi Manik Maninten saged mimpang juritipun. Ning upami mangke piyambake malah ingkang dumugine pecah mboten dados menapa wong kita nggih mboten badhe kecalan mekaten nggih nggih prayogi mekaten nanging mboten wonten awinipun menawi Kurawa nderek ngawat-awati paman Haryo wonten dawuh nggih mang dawuhke dhateng Kurawa supados ngawat-awati dhateng Yayi Prabu Manik Maninten bidal dhateng Tegal Kurusetra paman Haryo ngestakaken dawuh timbalanipun anak Prabu ingkang mekaten ingkang bapa nyuwun pamit madal pasilan nggih paman ampun ngantos pegat ing kapayunan najan ingkang bapa ing Sukalima ugi mekaten nggih nyuwun pamit medal badhe ngawat-awati manuki dhateng lekasipun Prabu Manik Maninten anggenipun dipun dadosaken jago wiring kuning wonten negari Ngastina menika nggih. Nggih. Yen mekaten sembah kula umiring jengkar paduka Bapa Pendhita Durna. Dimas Kartomarma. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Bodhola kang padha ngrasibu jeneng ingsun Dyakundur Hangdaton Dimas Kartomarma. Mboten langkung ngestokaken dawuh timbalanipun Koko Prabu mekaten ingkang rayun pamit nyun tambahing pangestu sura titikang ati-ati aja ninggal duga lan prayoga. Oh paripurna dawing sanata angrenggani sabda Pandhita Ratu sabda pangucap Pandhita temen Ratu gedhe panguwasane lamun ngendika sepisan dadi datan kula wali candrane pindha we Kresna tumaming drancang seta sayeti datan kena lumebek mangkono dipius paripurna sang notarsa kundur hangdaton jeluk tedhak saking dampar dento yang ayap sagung mbanceti manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngampil upacara keprabaning sang nata mila Cinandra sesantine tansah manggih mulya. Oh.